Ah, kuwi ke celeng disuwike. Celeng kok disuwike gitu. Turun nggo birahi mau ayo, Nduk. Yo, iki iso kabeh iki. Iso iki pangga iso. Ayo bae kamu nggo. Ayo. Yo. Iki malah dadi Aku nyanyi ya. Iki nyicil nggo sesuk bengi, Mas. Untuk pemanasan sik. Hah? Jaluk celeng ya ora enek to. Ya iki Kak. Iki lho. Iki. Iki lho nyanyi. Oh, itu karo Windy ayo waroan sik kene. Permintaan Pak, enggak cocok toh Pak? Windy itu ayo rene ngancani. Ayo itu ngajari. Ayo beda lemes. Ayo. Ayo kowe le ngajari. Yo berempat. Kurangko. Sik aku jarane. Mekak. Owo. Kok sik. Kowe iki kok kuwalik, sirahe iki ora ning mburi. Piye to bocah ning ngarep? Mas sabar. Mas jarane bar nelek. Ngono bae. Iki bae. Nelek. Ya iki sampean celeng iki. Jarane gegeden. Cilik malah. Ah, kuwi ke celeng disuwike. Celeng kok suweke gitu. Eka. Larang lho men iki. Eka. Oh, Ning dinggon ki nek jaran ki ya ning ngarep, ora kok terus ngene iki. Ha nek ngene kok dadine atret. malah mundur. R. Jarane R. Ayo itu. Ora sik. Nek ning ngarep lah bar Maju. nek nang ngarep lah. Buri iki malah. Jarane mundur. Itu minta tolong bantuannya sama Windy ayo. Nggih ta Pak, cocok Pak panitia sedaya. Windy minggah nggih. Windy itu ayo. Ayo tepuk tangannya mana ayo. Iki nggone desane kene. Ayo. Siaga iki wis siaga iki lho. Sioko. Turangga mekak. Wowo. Iki apa jenenge, Kak? Oh iya. Wis, aku tetep panggah ngene aku. Ya aja kualik no Mas. Yo. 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 Yo Windy yo. Hey! Maju.
nyeneng ae. Iki celenge piye lho, celenge piye lho. Celengku pingsan tak kempet. Oh, sajake lah ngopo kok mau nek yo adus kok nduk. Wis adus. Lah ngopo ngantek mati wi celengmu? Lembuh aku ki gak katokan nek. Ora katokan. Lah ketok tuman sinden no katokan sinden yo jarian. Oh iya Masa betul. enek wah bintang tamu kondang Ririt Rengganis katokan training SMP Negeri 1 Karangdowo. Waku yo. Elek yo. Gak penak. elek, gak penak, gak penak. Nggih. Yo jarian sinden kok. Tak barene ya celengmu ya. Kabare piye iki? Iki wis mesake iki lho. Assalamualaikum. Apa Mas? Gandeng tanggapan mboten nyekapi menika nggih nun sewu nggih. Pripun? Iki nyapo? Karcis dipun balekaken terus benjang aturan suwan melih. Berarti balik kira Iki ra bayar ya mlebune iki. Aku lagi iki lho warokan ngene, Mbak. Oh, nyonya. Biasanya kan tayupan to nek Sragen. Oh, tayupan Mas tayub. Akbar. Nek Sragen ki tayub. Heeh. Nek dhewe kene kan warokan, Ora yuda ngono. ngono. Tayupan kelingan ngono Ya. Sragen mesti kudu gantung gong. Wayangan pisan niku rame. Heeh, Sing Mbak. ndelok wong 5, sing padu wong 15 kanane. Kok Rewame. iso iki lho. Melu misah mau melu misah. Nggih. Kok iki sik panggah ae lho. Wes iki jarane balekke. Jarane balene. Nah, saiki coba Ayo, Bopo, iki dadi bopone. Mbak Eka, Dalem. coba saiki aku tak nyuwun jenengan sik. Oh ya Mbak Eka ganti urutane. Eka. Ah ngendang. Aku ngendang. nek apa ndelok kan sok neng YouTube. Nah, saiki leres. aku mresani langsung ngono lho. Ya, ngendang ya Mas ya. Engko sing nyanyi Lala karo aku. Ah, heeh. Ya. Ngendang niki. Heeh. Aku iki jan pengen Ciblon apa sing bem? Beme terus piye? Cocokku tipeng ya. Monggo Nduk Eka. Iki karo kendangnya gede. Monggo, monggo. ing atase piantun wedok ning iso ngendangi ra Oh ya. saged niki. Lah niki sinden multimedia yang ngene iki. Multi talent ngomong Multi media. talent. Ya ampun multi talent. Napa, Mbak? Sanes multimedia, multi plasenta. Jadi sinden saka dawon. Nggih. Plasenta niku lapisan wedhus niku lho, Pak. Oh ya madhepe rono ya. Coba dijak dites. Ngagem dingklek mboten? Nganggo dingklek ra? Nduk. Mboten ngaten mawon. Oh nggih. Oh nggih. Mas Gareng, coba dites kon iso Tes, nyuarake Mas. suarane jenengan iso ora. Tak. Kowe kulino ngetes. Iya. Bojomu mbok tes piye? Wis melenteng saiki ya. Kono ya wis metu ngono. Tak. De. Tulu dentang det. Tung. Pak Bambang tuku gedang. Ning ndi? Oh anu iki. Iki nih lho. Tak kira ngabarne. Pak Bambang tuku gedang. Gedange tugel. Wah. Apa kuwi? Jeglok. Ya Oh, tugel. Tugel. Tugel jiglok-jiglok. Pak Bambang kecemplung blumbang. Kecemplung blumbang apa? Glagep. Oh, glagep-glagep. Glagep-glagep. Glagep-glagep, Pak, Bu. Pak Bambang cukur rambut. Waduh. Nah, iki apik iki mesti bar. Dino dicukur gak butak rambutnya. Udu rambut kuwi. Lah apa? Nduk kah rambut lho. Rambut. Lho. Udu. Lah. Temen. Lah ya iki udu iki. Lho, Rambut. Rambut, Mbak. Iki ya rambut. rambut. Iki rambut jempolnya Pak Supangat. Nah, Oh, iya, percaya iya. sowan mesti Rambut jempol. jempol pasti ada Kaki. rambutnya. Oh, iya, Kon iya. sikil oke, kene oke. iki berarti ya. Ah, yo kene kan rekmo. Rekmo mudun. Alis. Terus Mudun. Sedep. Iya. Mudun. Iki Kumis. kumis. Kumis, ya. Terus ana jenggot. jenggot. Mudun ana simbar. Nek Oh, kene. simbar. Ngisore simbar. Apa? Saya tak teko Pak Sumpangat lali aku jenenge apa? Apa Pak kayak jenenge? Jal. Pak Bambang cukur rambut meneh. Apa Sing tidak mak boleh buk ya. ngono ki lho. Ah. But, Ngapa? but. Pak Bambang.
Ki Pak Bambang bubut-bubut ya ngene. Oh, jal umpama Pak Resian. Bambang, umpama Pak Bambang bubut ngono. Apa wi? Pak Cangkeme. Kuwi sapa ki lengendange? Pak Bambang bubut rambut. Ayo. Pak Bambang. Bumbu. Ki kok dudut to, Pak Mbak? Bambang. Wis, podang kuning nggih. Podang kuning pamundutan wau sinten nggih? Wonten nggih wau. Saking Pak nganu. Oh nggih, Mbah sinten wau? Prapto ya, Mas itu. Ya. Oh nggih, Ya. saking kakung. Nggih, Kakung Prapto. Nah. Monggo, bukaane saking Buka. rebab. Buka celuk. Buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran hang goleki sing tak sayang moben miber anggonku goleki nora krasa esuk awan nganti bengi Maneman yen nyanti liya kang nyayang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kegancangan mak didik saka katuan sarawi ngoceh dheweke ngelip pencokan. Kalau kae tak suwun mbak aja ngecek podang kuning agawe pikirku komeng seret irang tak sawang tambah manis bunga yen kelakon dadi jodone Ora bakal atiku kaki wang liyan yen si podang handutut ati kepranan Nora mendha atiku sansaya datra tak seranani sun pikat pulute bendo kiri laras mriki idolaku iya
Eri. Kan? Ketikas. Ayo kendangan nih. Ya. Hatiku sansaya dadran tak seranani sun pikapulute bendo. Nggih, matur suwun. Luar biasa. Luar biasa. Baik, Nduk Eka Eka. uget-uget. Uget keluh. Jocis ya Mas Handoko. Sis. Ah, karena jogetmu apik tak hadiahi. Ya Apa kuwi? nyanyi, ya ngendang. Susu kethek. Kok susu ketek tuh? Dah, iki apa iki? Oh iya gambarnya ketek. Ken lho iki. Singkat. Iki wis bekas. Sampun Mas Akbar. Nggih, Mas Gareng. Nun. Iki golek bertiga bareng-bareng terus aku golek Gerajakan, terus ke Mas. lakon. Gerajakan ono sing Oh, njaluk iya, gerajakan. Oke. Iki kok nek gerajakan wis, Ah. iki panyuwunane wis tuntas. Heeh. Terus iki engko nggon goro-goronya. Oke, siap Mas Gareng. Oke. Gerajakan Loh, Banyuwangi. penggemarmu disapa Iki, dulu sapa Mbak dulu. Eka. Itu loh, Bisa Mbak apa? Eka, Mbak Eka. Mbak Eka. Dituntun, tuntun. Tuh. Wong edian aja tuh. Oh nggih, makasih ya, Pak. Matur sembah nuwun. Wah, nggih. Bayu Taji. Bayu Bayu ngendi? Fene Mas Bayu Ijo. Bayu Aji. Tak kandak kewe. Tak kandake Om. Bayu Taji, Bayu Simon. Bayu Sekti. Yo. Bertiga nggih. Nggih, lajeng nggih. Gerajakan Banyuwangi. Monggo. Monggo. Banyu manik. Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Lala Atila. Nggih. Mbak Riri Trengganis. Oke. Eka uget-uget. Iya. Gareng Widitra Lala Trilili. Moci roci. Kaget. Lagi disebut kabeh. Oh iya. Ya lajeng rencang-rencang Giri Laras. Pokok ngene. Ayo kena itu, Rek. Gerajakan Banyuwangi
Matur sembah nuwun Mas Gareng, Mbak Eka, Mbak Lala, Mbak Ririt. Mas Akbar.